Bismillahirrahmanirrahim. Qala was dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe kanjeng Nabi, la yukti ora paring sapa Allah Gusti Allah ila hatin maring wong suci khomsan maring perkara limo illa waqat anada illa jaba waqat anada wis janjake sapa Allah lahu te wong sing gelem lakoni perkara limo mau khomsan ukra sing limo liyane setunggal layuktihi ora bakal paring sapa Allah sing menungso asyukra maring wong sing gelem nyukuri mati maring mati Gusti Allah illa waqat anada kejaba wis janjake sapa Allah bakal paring lahu maring kono wong aziyadata ing tambah. Nomor kali wala yutihi lan ora paring saka Gusti Allah ing wong aduna ing dungane ila waqat kanada kejaba janjake sapa Gusti Allah lan kedue wong al-istijabah maring di topo. Nomor 3 pun wala yuktihi lan ora bakal paring sapa Gusti Allah ing wong al-istighfar ing wong sing gelem njaluk ngapura ila waqat anada kejaba wis janjake sapa Gusti Allah al-ghufrana ing pangapura. Nomor 9 pun wala yuktihi lan ora bakal paring sapa Allah ing wong atau bata ing wong sing bertobat illa waqat anada kejaba teman-teman wis janjiake sapa Gusti Allah lahu maring kono wong al-qabula ing ngabulake taubat. Nomor gansal wala yutihi lan ora paring sapa Allah ing kono wong as-sadaqah ing sedekah ila waqat anada kejaba bakal diparingi dening Gusti Allah dijanjake diparingi dening Gusti Allah lan kedhe wong apa tako bulan ing diterima sedekahe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala bi kitabil karim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ibu-ibu wali santri ingkang kula mulyakaken, adik-adik santri sedaya ingkang kula tresnani, monggo kita sarangan menjalankan rasa syukur dumateng dalam Gusti Allah kanthi maos alhamdulillahirabbil alamin. Dene kita panjenengan sedaya wonten punika pun paringi kesehatan kewarasan lan keringanan langkah kita panjenengan sedaya sehingga saged rawuh wonten punika majelis saperlu kita sesarangan gugaraken kewajiban tolakul ilmi saha ngapertos dumateng para pemudanipun piyambak. Sholawat wa salam monggo kita undhaken dumateng junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng sapanipun. Ibu-ibu wali santri ingkang kawula mulyakaken, adik-adik santri sedaya ingkang kawula tresnani, kawula badhe ngaturaken hadisipun Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala was dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi, la yukti ora paring sapa Allah Gusti Allah ila hatin maring wong suci khomsan maring perkara limo illa waqat anada illa jaba waqat anada wis janjake sapa Allah lahu te wong sing gelem lakoni perkara limo kuwi mau khomsan ukra ing limo liyane. Dados niki Kanjeng Nabi sampun ngendikaken Gusti Allah kuwi bakal paring dhateng umate, dhateng menungso, dhateng kita panjenengan sedaya, sapa wonge sing gelem nglakoni perkara lima bakal diparingi dening Gusti Allah perkara lima liyane. Dados sinten tiyangipun ingkang nglampahi saged nglampahi perkawis gangsal mila Gusti Allah janjiaken paring 5 perkawis. Setunggal layu tihi ora bakal paring sapa Allah ing menungso asyukra maring wong sing gelem nyukuri mati maring mati Gusti Allah illa waqat anada kejaba wis janjiake sapa Allah bakal paring lahu maring wong aziyadata ing tambah. Nomor setunggal sinten tiyangipun ingkang purun nyukuri dhateng nikmat Gusti Allah. Nikmat niku seperti iki. Ana kalane nikmat paringi rezeki gampang, ana kalane diparingi putrane bijine sekolah apik, ana kalane diparingi keluargane tentrem. Niki termasuk nikmat. Niki sapa wonge sing gelem nyukuri nikmat, mongko Gusti Allah bakal paring tambah maring nikmat iku. Nek diparingi rezeki niku disyukuri, insyaallah Gusti Allah paring tambah rezekine luwih gampang, luwih halal, luwih jembar, luwih barokah. Itu janjine Gusti Allah datang di panjenengan sedaya. Nomor setunggal sapa wonge sing gelem nyukuri maring nikmatku, mongko aku bakal maringi tambah nikmatku. Dan Kanjeng Gusti Allah lantaran Kanjeng Nabi kita panjenengan kesah wonten alam dunya niku nek ora nyukuri nikmat niku biasane minggat ya. Dinai 1000 pengen 2000, dinai 2000 pengen 5000, dinai 5000 pengen 100.000, dikabulake 100.000 pengen 1 juta. Nah ini marine wong sing ngoten niku seto nek dijurke ngalor. Ilange watak sing ngoten niku seto nek wis juri ngalor akeh ilang watak. Ora gelem nyukuri ning malah berasan jenenge berasan rezeki Gusti Allah.
ora gelem nyukuri nikmate Gusti Allah ning malah ngongso uripe itu biasanya malah diparingi kesane ora tentrem. Nek nek gelem nyukuri insyaallah kesane rumah tanggane tentrem. Nek ora gelem nyukuri rezeki niku entuk rezeki senajan to wis paringi akeh niku ora ono terimane, ora ono syukure, ora ono semele tapi mesti kurang mawon. Niki wali era gelem syukur ngoten niku. Nek gelem syukur bakal ditambah rezekine. Nek gelem nyukuri nikmat bakal ditambah nikmate. Niki nomor 1. Niku diterangkan wonten ing Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum. Lamun sira kabeh padha gelem nyukuri maring nikmat la azidannakum mongko jadi bakal ditambahi nikmate niku. Nomor kali wala yuqihi lan ora paring saka Gusti Allah ing wong aduna ing dungane ila waqat anata kejaba jajake saka Gusti Allah lan kedue wong al-istijabah maring di topo. Jadi nomor kali topo wonge sing gelem nyuwun dhateng asane Gusti Allah, donga wonten asane Gusti Allah mesti bakal diijabahi, bakal dikabulake. Eleke wong iku anggere wis donga niku Gusti Allah durung diparingi niki kadang atine Rasulullah. Manah kita kanjeng Rasul gampang Rasulullah. Terus donga ngomong wis regepi donga kok durung dikabulake. Niku biasanya wong terus sabar. Padahal janjine Gusti Allah nek wis gelem donga mesti bakal dikabulake. Senajan to waktune kapan-kapan dereng boten dijelasake. Soalnya kadang-kadang ya nek awake dhewe donga niku kadang nek terus dikabulake nyok duwe rasa takabur niku gumedhe. Padahal gumedhe takabur niku sifate Gusti Allah. Ora ono sing iso ngungkuli Gusti Allah. Niku sifate Gusti Allah. Takabur. Manungsa niku ora kena duwe sifat takabur. Nek wis donga kok terus langsung dijabahi rumangsa awake dhewe iki dungane mandi. Lah niku eleke tiyang mriku niku. Awake dhewe donga pek bisa itu langsung hasil. Iki biasanya timbul takabur. Bilong kanan Gusti Allah lemparing ora sak desaknya awake dhewe nyuwun niku mesti langsung dikabulake. Sebab nek langsung dikabulake disamping nimbulke takabur, nimbulke ora iso nyukuri dhateng peparinge Gusti Allah. Iki sifate manungsa ngoten niku. Ajato pamane dinai iki awake dhewe mesti mampu nih upamane awake dhewe pengen duwe bodo sing akeh. Makanya dikabulke tenan duwe bodo sing akeh malah kadang-kadang urung iso ngrawat ning ibadah, urung iso ngrawat ning nyukuri, urung iso jaga ning nyukuri. Contohnya kaya salabah niku nalika tasih melarat niku ibadahe sregep, ibadahe kencang. Ning terus diambare nyuwun dhateng Nabi ditungake dadi wong sugih. Niate nek dadi wong sugih iku sesuk arep akeh sedekah. Saestu ditungake karo Nabi dadi wong sugih. Sampai dadi wong sugih duwe ingon-ingon akeh. Akhirnya kiambae niku waktune entek nggo ngurusi bandane, nggo ngurusi ingon-ingone. Akhirnya le jamaah keteteran.
biasanya jamaah rokan Nabi terus ora tekono jamaah, ora tekono majelis kanjeng Nabi. Alasannya sangat dalu kanjeng Nabi niku kekeselan utawa kerepotan ngurusi kewane, ngurusi wedhuse, ngurusi badane, dan itu kados sahabat. Bila awake dhewe donga niku durung ngerti langsung dikabulake. Soale menawa dikabulke langsung durung mesti awake dhewe iso bertahan anggone ibadah. Nomor kali. Nomor 3 pun wala yuktihi lan ora bakal paring sapa Gusti Allah ing wong al istighfar ing wong sing gelem njaluk ngapura ila wa anada kejaba wis janjake sapa Gusti Allah al-ghufrana ing pangapura. Nomor 3 pun sapa wong sing gelem njaluk ngapura Gusti Allah niku Gusti Allah janjake bakal paring pangapura, paring pangapura sakabehane dosa. Sapa wong sing gelem njaluk pangapura nyangatane Gusti Allah, yakti Gusti Allah bakal paring pangapura. Awal diri ini tenang kesantenan dunia itu langkah-langkah kadang-kadang nimbul di dosa. Awal diri orang rasa berbuat dosa kadang-kadang sing dosa gede ini orang rasa. Contohnya nopo nomor kumpulan kadang-kadang yang merumpi ada tetanggane le ora iso rukun ngadake wong liya le kelakuane kaya ngono iki dosane ora krasa niki kudu akeh njaluk pangapura Gusti Allah. Nek Gusti Allah iki tetep janjake sapa sing gelem njaluk pangapura yakti bakal dinapura. Neng manungsa niku adane wis njaluk pangapura neng ijik nglakoni gawe dosa wadaan. Saiki njaluk pangapura sesuk-esuk wis gawe dosa dosane iki kok apa? Dosa niku sing dilarang agama niku menimbulkan dosa. Apapun yang dilarang oleh agama menimbulkan dosa. Apapun yang diperintahkan oleh agama menimbulkan pahala. Nomor sekawan pun wala yuktihi lan ora bakal paring sapa Allah ing wong atau bata ing wong sing bertobat illa wa qanata kejaba teman-teman bos janjake sapa Gusti Allah lahu maring kono wong al-qabula ing ngabulake taubat tiyang ingkang kathah berbuat dosa niku nek gelem taubat gelem lereni dari dosa iki mesti bakal ditompo Gusti Allah taubate bakal ditompo taubate di ngapura dosane sapa wong sing gelem taubat marang Gusti Allah mesti ditompo taubate. Neng jeneng tobat itu kedah sesuai nek wis tobat utawa wis apok tobat itu istilah ngapoki perbuatan. Nek wis ngapoki perbuatan kok izin nglakoni meneh niku jenenge ora tobat setenanan ora taubatan nasuha. Neng tobat kaya wong mangan sambel wong mangan sambel itu nek kepedesan moga-moga terus nanti neng tan liya waktu baleni meneh mangan sambel itu jenenge tobat wong mangan sambel. Nah jeneng tobat tenanan dhek
wis kapok le nglakoni perbuatan dosa, mongko yen jambake iso ngedohi perbuatan menimbulkan perbuatan dosa itu. Terus sing nomor gangsal niki wala yutihi lan ora paring sapa Allah kono wong as-sadaqah ing sedekah ila wa qad ngadaru kejaba bakal diparingi dening Gusti Allah, dijanjeke diparingi dening Gusti Allah karo kedhe wong apa takobula ing diterima sedekah tiyang ingkang gelem sedekah niki mesti ditampa sedekah bakal entuk ijol dening Gusti Allah kanthi sak sae-saene. Ning nek niate sedekah kuwi bener sapa wong sing gelem sedekah mesti bakal diparingi ditampa dening Gusti Allah sedekah tundane niki bakal entuk ijol bukti mau ijol alam dunya utawa tang akhirat. Nah niku jadine Gusti Allah dateng kita panjenengan sing gelem sedekah. Sedekah niku nek awake dhewe ra dilatih mulai cilik ra tau dikon sedekah itu biasanya mangke tekan tuane nggih pelit ya watak sekali sedekah watak itu termasuk nek ora dilatih ora didandani niku mangke tetep bakal tekan tuwa watake kaya ngoten. Nek watake pelit nek ora dilatih saka cilik ya tekan tuane bakal dadi wong pelit. Ning watake luman sang sedekah niki nek dadi sepuh nggih mangke ora apa-apa dienggo sedekah. Soale napa? Awake dhewe niki diparingi rezeki dening Gusti Allah. Niku wonten hake tiyang sanes. Dadi sebagian rezeki kita panjenengan itu duwe ana titipan kanggo wong liya. Nah niku. Mila tenan agami wonten aturan zakat. Niku nggih ngelongi rezeki awake dhewe sing jatahe wong lima niku dijaluk nggo zakat. Niku termasuk mlebune teng sedekah. Sedekah niku artinya berbuat baik, ngetoke rezeki kanggo kesaenan. Niku kadose ganjaran sedekah. Mila nek gelem sedekah wonten tiga perkara Nabi kulum rikin fi dilis sedekati kabeh wong kuwi duwe tanggungan sedekah ana ing eyun-eyune sedekah hatta yudha bainan nasi sehingga wong gelem menake ngelongi bandane kanggo sedekah datang tiyang sanes mila kata monggo putra wayah kita panjenengan sedaya aja dilatih politik dilatih mengenai dilatih sedekah soalnya makin dan tekan tuane dadi sase politik sase medit sase awal iki nek ora dilatih saka sirike ora bakal dadi wong sing oman. Bila mengatakan mungkin di putra wayah kita panjenengan sedaya dados putra wayah soleh-solehah lan saged mikul dhuwur wonten jalur datang tiyang sepuh. Mengatakan kemawon naos kita dalu punika mugi-mugi wonten manfaatipun. Sami kawula mbok piwulan kalebatan ing kawula matur kula nyuwun agung pamunten kula akhiri wa wa nafa'ila amal tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh.